persiapan ngetor ini bro. Iya itu persiapan ngetor ini bro sudah matang ini. Pemainnya sudah siap semuanya bro. Usokone. Kalena no, ayo biasa. Kalena dura, kondion dikit dulu. Aku wah ini gila kok. Nah, leta gajah ana dilu. Leta gajah ana dilu. Reko tak video nih. Siap tempur guys. Proyek tenanan. Lek kok urung dianu lek ta. Operator e tarik rene. Narik anu ne, narik. Enggak. Ya tumer. Ya tumer. Ya nyapur terasa. Iya wes sip. Waduh, guys, ngopi-ngopi dhisik, ngombe-ngombe es beduk. Kanca-kanca padha leren kabeh, padha-padha ngasu kabeh. Padha ngasu kabeh iki, guys. Kanca-kanca sing wis padha kelenger. Suarane wis kok. Monggo ngono kok yo oh bener liwat dalane Mbak Mergi kono yo bener nyen rada suwe.
ini ya jeblok. Iya, jeblok lah ini. Tapi iso rapat. Soalnya enggak pergi. Iki nambahi ngajar ngarep ning ngono itu. Nambah 1 meter. Iya. Piro, Mas? Ngarepe nambah piro? 10 meter. Hop, nambah 2 meter. Ngentek iki cor iku. Waduh lama kok menengah ya di bangku. Gol. Empu kok, empu penak iku. Coba entek-entek iki kok. Coba entek iki. Penak jodol iki ya. Kate jodol iki. Bodoh. Lah wis tunggale. Kadung tebani. Ora. Dene tebani kok ya niku jeblok. Kok yo oh bener. Lewat dalane Mbak Mergi kono ya bener nyen rada suwe. Ini nambahin ngajar ngarep nih ngonol itu. Nambah 1 meter. Iya. Piro mas? Ngarepnya nambah piro? 10 meter. Hop! Nambah 2 meter. Ngentek di cor itu. Waduh lama kok. Iya di bangku. Jol. Empu kok, empu penak iku. Coba entek iki kok. Arepate gonter sak montor yo karo Junadi. Pak Marto Senu. Aku sore. Kurang titik, Pak. Kurang encer titik. Kurang encer titik. Dari apa yo le ora? Nggih nambahi kedhik. Nambahi apa? Oh. Ayo le bae.
delok wono. Delok wono. Golek tukune wos. Bot-bote golek ngene bocah, tapi nek ono turah yo ge tuku sawah, yo ge tuku. Ya tuku mobil. Sip, Pak. Are kurang ronge cilik. Guys, tinggal sedikit lagi nih selesai ini sudah sore tapi ini yang belum selesai tinggal 2 meter 3 meter lagi. Piye iki lek ini? Nambah ini. Penontonnya banyak ini guys. Mobilnya sudah mau pulang ini guys. Sudah proses pencucian ini. Are de yang. Oke guys, cukup sekian dulu video saya hari ini dan tunggu video-video saya berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.